wis ra ilang manise cacak panangno kowe jaluk apa angger aja pikiran kang aneh-aneh iku pancen wis mesti angger aja nangis cacak panangno cacak panangno Mas Petro, Mas Injak jugi. Mas Gareng. Nah, tenan nih. Nggih, niki menika keparing jumeneng malih. Nggih, jumeneng. Ya, niki wau nggih. Aku tak tekon karo Mbak Elisa sih. Napa? Sampeyan basike dhisik ki sadurunge dadi dalang. Apa ki dadi dalang ya dadi Waranggana ki dhisik ki wis tau dadi apa? Dadi sadurunge eneng sing dadi penyanyi campur sari sik lagi mlebu ning kon sinden. Eneng bakul beras terus mlebu ning sinden. Kuwi Teti copet. Wae kok copet. Bakul liya bakul. Wis tau. Wis tau dadi bakul. Bakul apa? Hah? Bakul apa? Bakul usus. Ususnya tekan ngendi dawane? Tenanan Nah, itu iya. dodol itu terus habis itu sekolah SMA ambil IPS terus lagi jupuk seni gitu jadi orang yang SMKI Mbak Tatin di SMKI Mbak Tatin pernah yang SMKI Jogja? Nggih. Aku ora ditekoni kowe sing ditekoni kok. Kok sik aku iki kena ketekon kowe genti ngono kok. Ya kan Elisa belum selesai. gak usah sewot kan padahangnya adil yo Iya. gentenan nek aku terus yo tak cerangke wong kok yo Mbak Yuku dhewe budal wong loro ora siji-siji ana sing cilik ya sing ditakoni sing cilik. itu kayak gitu Mbak Tatin ki cemburonan Cemburu ki kok sing dicemburuke ki apane? Ya mesti milih Elisa lah. Rene ora to, rene sik ngono. Lek sapa? Lek Tatin ngono iki. Mbok D ngene ya. Iya. Sampeyan dhisik pernah teng SMKI, genah nek sampeyan ki putrane Waranggana. Iya to? Nggih. Terus kengerakane iki mau ya dadi dalang kondang Mas Bambang Wijinugroho. Nggih. Terus sakniki dadi Waranggana sing kondang Kaloka Kajana Priya. Hah? Priya sapa? Priya Sukamto. Lah. Kuwi nuwun sewu sampean dhisik ki sadurunge dadi sinden ya nuwun sewu ya apa ujug-ujug dadi sinden apa wis campur sari sik apa? Mboten, kula iki riyen dipeksa. Dadi sinden ki dipeksa. Iya. Monggo barang pesan iku ora penak. Ning kok saiki uripmu dadi penak. Nggih niki berkat dongane wong tua, manut karo wong tua iki alhamdulillah lancar. Lah. Nah niku lho, kula riyen dipeksa kalih simbok kula kon sekolah SMKI padahal nol putul ora ngerti apa-apa. Tapi alhamdulillah nek dongane wong tua manut karo wong tua niku nggih berkahi. Alhamdulillah. Jadi nek ibumu sinden kamu dikon dadi sinden. Lah kamu enggak disuruh jadi sinden, kok suruh jadi dalang, Pak? Sik lagi udut. Ngene. Secara tidak kebetulan. Nah, gitu. Aku dhisik ki dolan wayangku ki dolanan wayang kerdus kae. Oh. Seneng wayang dhisik. Nek cara saiki nonton wayang penak nggon YouTube oke. Akeh. Nek jaman dhisik urung ning YouTube, urung ning apa-apa ki tak rewangi ngepit ontel ngono nonton wayang. Jauh. Sing tak kerepi nonton wayang ki swargi pepunden kula Karang Talun, Pak Tekno Slamet. Nek piyayi-piyayi sampun kathah sing pirsa. Wah, niku kula anggere Pak Tekno Slamet niku mau nuwun sewu ngasta teng pundi mawon kula ngepit ontel. Nonton. Terus ngrungokke radio Pak Anom Surata. Kuwi karo kula niku. Berarti dalang idola saya adalah Pak Anom Surata. Terus sakniki dados nek jenengan itu aslinya di Klaten. Terus milih gagrake milih Jogja dan Solone niku pripun? Ya nek sing genah ki aku ki dirake ning Klaten ning ora iso Klatenan. Oh ngaten. Ora iso Milih Klatenan. Solonan. Nah, pokoke sing penting lah wis ngono kae lah, sing penting payu. Ora perkara li penting payu enggak, sing penting ki pokoke diarani masyarakat. Payu ya ra piye ra. Ngene, payu kaya ngopo ya kudu nganggo aturan. Oh.
Piye carane? Aturane pripun? Ngene wae, sesuk tak WA wae. Ora cerewet Loh, wae. aku sebagai wong sing sinau dalang kan yo pengen ngerti ngono lho. Nek ra awak dhewe dalang nek ora ditanggap ra payu yo ora mayang. Nek nganggo aturan tok mayang ning omahe dhewe terus yo masyarakate piye le menikmati kan dadi dilema. Aturan ki contone ngene kaya dene dalang ki mau pamane pakaiane wis nyatakake iki blangkon iki beskap iki jarik, sabuk, timang, keris. Iki keris ki mau adalah aksesoris bukan nuwun sewu. Piranti sing maneka warna enggak utawa iki pancen genepe ngene iki nganggo keris. Ngono pusakane dalang itu adalah sebetulnya adalah wayang. Iku ngendikane panjenengane Pak Sudirman Ronggo Darsono saking Sragen. Oh iya. Pusakane dalang iki bukan keris. Oh jenengan nggih ngeloni wayang ben dinten. Ya sok kalau mangsa ngeloni bojo. Napa ngeloni wayang terus dadi apa? Ndecare yo. Sitole yo ora mbanyaki iki ya. Nek pengen iso dalang kudu Ngeloni wayang. Ngeloni wayang. nek pengen iso nyinden. Sese. Nah, Ha, kuwi yo pertanyaan sih. Pertanyaan yang sulit. Iya. Nek perkara kuwi gampang dipelempuk sesuk nek bar sahur. Wis. Oke, siap. Iya. Wonten dawuh menapa menika? Nembang piyai loro. Oh, nggih, menika Panyuwunan. Sesuai panyuwunan niki wau derengke waos dari Bapak Tristianto. Mbah, Pak Pres saking Karangdawa. Si Karangdawa tadi Nggih. limbukan belum terbaca nyuwun pangapunten Pak Tris. Katur panjenenganipun Bapak Tumiyono sekeluarga selamat atas kelahiran cucu pertama. Semoga menjadi anak yang soleh, berbakti pada orang tua, bangsa dan negara. Amin. Nyuwun gendingipun pepeling. Nah niku kalih mengke bajing loncat. Nah, mengke dibagi-bagi mawon nggih. Nek Mbak Mufida belum tampil aku ya urung lega. Aku lihat aksinya waktu di makam Ronggo Warsito itu elok tenan. Aku Kok wis bali Bali sih. to. Oh iya. Nah, ini dikumpulkan jadi kaset dadi lumpukno dadi siji ya, Pak. Sah lho iki. Wis tak etung tadi dari Pak Oka, Pak Tris. Nah, dadekno siji. Oke? Oke. Sip. Oke wae, nampa duit ya oke. Maksudnya nek ngene disekseni dadi sesuk-esuk nek do njaluk sahur soto karo dalange kan ra masalah. Ya, kowe ya pinter trike lek ngenehke nang panggung lho. Dadine wiyagane do ngerti. Ngerti. Tak antemi. Ngene iki kasmu wis entuk akeh kanca-kancaku mau. Oh ya nek oke ya nggo aku wae kene. Ora iso, nek iki mlabu ning kene. Mufida wae tampil pepeling kelawu sampun ning sing dereng bajing loncat. Oke. Digarap bae cara biasa cara anu pelok, cara lawas. Iya. Mbak Mufida. Monggo Mbak Lapida. Niki saking pundi Jawa Timur ya? Ditekono dhewe. Mbak, majeng-majeng mriki lah. Majeng, Mengket to lho. Majeng. Iya. Maceng, maceng. Oh, jeng-jeng majeng. Ayo majeng. Wis kenal durung takono. Urung. Sopo jeneng Iki Mbak kenalan namine sinten Mbak? Nami kula Mufida Mufida. Oh, Iya. Dari mana? dari Tulungagung Jawa Timur. Oh iya. Kok meh kaya aku ya bunder. Neng ayu jenengan kok, Mbak. Alhamdulillah Napa khawatir, nggih? nggih. Sing seger kowe yo. Hah? Seger kowe. Urung diopo-opo bebek kaya. Diopo-opo ya ora sida nek men. Nah, ayo bajing loncat, bajing loncat. Sabawonipun biasanya kalau Pak Tris itu minta. Iya, bawane ya karo Mbak Taltin barang kuwi kok genti-genten kan. Gunung. Aku kok iso dadi gunung apa ya? Lek Gunung Galunggung kae iso ngono lho karepku kuwi terus apa? Lah nggih nek biasane gunung Galunggung nek kula sing bawa dadi gunung mbuh. Alah paling Gunung Kendil ngono kan. Ah iya. Mangga. Apik banget lha ning kok dadak anggo merem kok nek ditinggal kancane piye, Mbak?
Lho kuwi menghayati. Oh, nek si hayati merem. Pokoke kabeh ki mau apa wae sing hubungane karo merem ki mesti menghayati. Nah, Oh, anek merem melek. Merem melek lah kuwi menghayati ora ngono. Oh ngono. kuwi siji merem ana neh. Tangane arung ngene-ngene. Oh, Iki sing oh, marake gregele iso tekan ngendi-ngendi. Iya. Monggo. Jenengan wae aku wis kalah wae. Tak dadi ora tekan Monggo. Bandung. Jenengan wae Mbak monggo ah. Tapi swanten kula niku agak berubah. Kenapa? Nggak tahu juga. Mungkin karena puasa ya, jadi agak kurang los sedikit gitu. Oh iya. Tak kasih anginku, Po. Angin apa? Biar bisa los. Apa anginnya? Nah, juragane angin nih. Ayo Mbakmu beda. Gunung Seradang ketunjang Talaga Sunda wayahna rung becik di tengah luang dunungan ulak pundungku disungkur semreang tek di Ngono wae. jan nemune ning ndi ya iki sinden apik. Ngono kok lemune suarane lagi berubah. Nek ra berubah kaya ngopo ya? Ora pancen niku nuwun sewu niku sok terkadang niku mau pripun Pokoknya terkadang niku mau iso dahsyat ngono. Terkadang niku blendek. Ning pas menuju dahsyat iki. Kuwi kuliahe ning Yojo kuwi. Oh nggih. Di mana, Mbak? di STP Alia Oh, STP Alia. Oh iya. Jurusan apa? sastra Inggris. Waduh. Niku kesasar kula. Sastra Pinter Inggris. bahasa Kuwi sing iso Bahkan Inggris. tapi saya sangat senang sekali belajar bahasa Inggris walaupun saya tidak bisa. Ya ora apa-apa. Yang kok suwe dadi iso ya. Ya siswi. Wis semester piro iki? 6. 6 sastra Inggris. Elok tenan. Terus rencanamu apa nek wis sinden terus sinau sastra Inggris ya arep ngopo? Ya ingin apa ya rencananya kalau saya bisa bahasa Inggris Iya. mboten mateng Meteng. Pak. Kula niku mboten kesusu Pak. Ora tegese mau wedok ora bakal meteng ngono ta. Mboten. Arep nang luar negeri ngono. Iya. Oh, apik-apik. Ya menyebarkan budaya yang ada di Indonesia gitu. Oh iya, tak dongake muga-muga kowe lulus saka bahasa Inggris ki mau langsung digawa ning Ukraina. Napa Pak? Napa sing terakhir niku? Ukraina. Teng Ukraina terus kan napa Pak? Ning kono kan kan mengenalkan bahasa-bahasa. Oh, nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Pangestune nggih, Pak. Aku lagi gunung duer. Mangga, diaturke terus, Nduk. Ula pundung krisungkur semureang Tedi tewang Jane Teddy iki ngopo to ya? Kowe tenuki. Pangapunten nggih Pak, menawi ada kosakata yang tidak benar. Ora apa-apa lah kowe wong Jawa deles pamane ning salah iki ya barang sing lumrah. Nah iya, terus ke? Tarima Tarima Tarima
Wes. Dereng. Oh, urung to. Karena ini tadi saya ragu-ragu, monggo. Coba ya aku yang nggak tahu tapi tak coba. Terus ke. Satarim. Jane tarim ki sapa ya? Sapa kuwi? Tadi tukang son. Tarim wayana ngancik di negara ati. Tak lagi. Pon. Sampun, Pak. Yo, ning joget kuwi mau Mufida. Sing joget Mufida ning sing nembang apa kuwi bajing loncat kuwi mau Mbak Elisa karo Mbak Tatin wis kuwi borongen dhewe wong loro kuwi. Le dum-duman piye? Sak karepe. Tapi Pak, jogetan saya itu tidak cetak gitu loh. Ora cetha ora apa-apa, sing penting joget. Justru iki Gak apa-apa, yang penting Lah obah. sing ning kono mau apa cetha? Yo joget ya apik kuwi mergo saking menghargai seni kita. Ngono. Kowe asline wong Jawa Tengah, Jawa Timur kok upama joget cara Sunda ora bener iki apa salah. Sing penting pekekeh ngono lho. Yang penting obah kok mekekeh. Lah obahane ora pekekeh. Ora ya. Wah iya. Ya bener, Ding. Nggih. Ayo, monggo. Suka ngendi? Neng nong neng nong neng. Ya, Mbak Elisa. Bajing loncat ke kanan. Aduh, ya. Abdi rama narosan
langsung Mbak Elisa Makatil. Wes tak aturke semua loh tadi ya. Aku neng joget ngene ora gogrok. Jatahnya apa ya? Jatah jogetnya nanti minta sama Bapak Dalang tercinta. Bapak Dalang tercinta, minta dong. Bali. Oh ya sudah kalau gitu. Kas negara. Mesakane lho niki, Pak. Ya wangi ini gembrok. Iki kas negara kabeh lho. Oh baik siap. Siap. Montang-manting ngono ya. Nah aku ora wis gogrok kabeh. Sondono rene. So pindah nang cengel. Lah kowe gogrok sing gendar ki mesti ngungkupi ngono mesti. Alah, mesti dalange nomor 1. Ora, aku mau. Mah, yakin mah. Mah. Nek dinehi mah. Ya gelem nek diwenehi. Ayang. Menika sampun bajing lenjang. Nggih ngatur dumateng Pak Siswoyo Bojong Pekalongan. Ya, mboten ngantun Pak Joyo Sabin saking Nganjuk lan Pak Joko saking Sambijajan Nganjuk. Wah, enten panyuwun melih. Nika mau wonten Tembang kangen yang kedua. Wayah wengi utane sok ora wis kae. dan gerimis. Oh, dan gerimis. Ah iya, diaturke no. Sama sinden lagi ya Pak, boleh nggak? Siapa? Gimana Siapa kok ya? jenengan Mbak Putri sing apa, Sindanku Mbak? khusus bengi iki tak penake. Sojane sing munggah panggung. Wong loro kuwi sisan. Yo. Nah, saniki ngeten mawon. Saiki kabeh wae waranggono jumeneng. Nah, mbok ngenten niku lho. Nah. Kajenge ngertos kanu napa carane dari atas sampai bawah. Kita tahu Ben Mbak Putri Artaloka, Iya, Mbak Mbak Putri. Rini, Mbak Rini. terus panjenenganipun Mbak Mupida, Mbak Uwinong karo panjenenganipun Om Mupida ora usah, wis mau mengke-mengke mesake lho. Sampai kotos-kotos ya ngono. Karo Warma. Nah, mangga. Turung-turung lain. Nah. Wong manis lan lewane gleng-gleng. Sumben. Mboten to Pak, apik lho niku Pak. Lho, sae. Nek mburi cilaka iki. Oke. Urung dilatih kok ya. Yang mana yang geser? Saya toh. Ladrang wilujeng ndak nglatih sik. Sekedap Pak, niki kula kan geser. Mrika Pak.
Ya. Oh, setting kamera. Oh, iya. Oh, setting kameranya biar enak. Rene, nekno rene. Mana? Rono tin. Ten mriko. Aja neng kono kesetrum kowe malah. Sing mriko ajeng nganu pipis. Oh, iya. Rene, ya, monggo. Nong aja anu to nong iki. Luruskan. Siap gerak. Luruskan. Iso lurus. Ayo luruskan. Lencang kanan. Winang luruskan. Niki pun lurus, Mas. Oh, wis ta. Kok kliwat sak senti. Napa ta? Gelungane ta? Gelungane. Ora. Rahasia. Ya, mengah tembang kangen diaturke. Kose. Pak Tengkleng udah semangat. Saking semangatnya ya. Semangat biang. Wah, wis kelebon telik sandine mungsuh iki. Nah iya, kose. Iki pembagian mergane tembang kangen iki mau anu digawe anu ping pindho wae. Kapan berkeratan wis saka Mbak Elisa aku gedhi Mbak Putri. Aran dhewe-dhewe, sing penting tekan kene iki pas gong. Kowe rada rene sithik lho. Pripun kula kan minggah mriku. Ora mikir. Nah, ngewohke rene nandi. Kene apa kono? Geser rono. Hah? Up ning kono ae. Up. Oh. Jenengan ngematke apa? Ngematke apa? Aku ora ngerti apa-apa. Ya mangga diaturke. Saniki digawe langgam sik, Mas. Langgam sik. Aja irama ku aja butuh terus. Ya, mangga. Ya, diaturke. Ning tetep bukane tetep penyaron ki mau, penyaron lek tunggal lagi mau ya. Dados ya. Lepate nyuwun pangapura. Jaragan iki mengko jam sadurunge subuh wis kepareng kudu purna utawa wancine mengko sahur kudu wis purna. Ayo awake dhewe sowan ngersaning Ndara Werkudara nek malah nampa duka. Ayo, Ndra. Ya. Yen Brata Sena
popoleng bang bingkuluwati sarira hangula gumung yen ngandika gumaleger